Selendang biru amung ngenaki hati nenolano tekan batin setiamu. yuk monggo sarang-sarang ji rak lu selendang biru tambah satu kali lagi ben kersane gayeng yuk monggo Tatapan janjimu selendang biru dilempar pinggire ya ki sinden idola Kang Gareng idola idolane bocah nom-nom iki nano hanya ya ora nom-nom tok truk kowe sing sepuh-sepuh ya dodoyan karo iku kok doyan iki seneng kok doyan sorry mangsaku kok kaya dalange ora berarti lah oh titenono kowe engko janji nanoneno selendang biru nanonene selendang biru among enaki hati noratakan batin setiamu. yuk monggo bareng-bareng kanca wira pengrawit wira pradonga wira pengrawit iki kalih sing nonton kalih nganu tukang sone barang niku bareng-bareng yuk monggo 1 2 3 ya sing kesan katut melu muni selendang biru tenan to yuk monggo Tatapan janjimu selendang biru rumangsa ya truk ya rumangsa nak umpama awak dhewe tekan kene iki wis kaya desane dhewe oh lah kok kaya ngono mung lagi 2 tahun lho mung lagi 2 tahun kaya-kaya iki awak dhewe iki mlebu kene iki wis kaya keluarga piye nganti apal dalane ya dalane ming kuwi kok heeh mongko lagi ping pindho apa 2 tahun iki awak dhewe gladi tepung karo piyayi kene iya lah nyatane iki ya bisa ditimbali nganti ping 3 iya dek winginane kae apitan ning kene terus ora salah kae ning ndi masuk prat kae ning nggone wong digawe ning bodeh nggih nah ning bodeh kae ya ana sing keparang nimbali iya lah bubar kuwi terus iki apitan ning kene meneh iya
tenan. Kuwi rumangsane yen to awakmu ki ditresnani karo wong kene, karo piyayi kene ngono lho. Ketoke karena tresna ya iya ning ya sing utama ki mung mesake ngono lho terus ketoke to. Ngono. Mbok menawa arep digolekke wong kene ngono lho timbangane iki nganggur ngono. Mbok nganggo disambi kanggo mayang-mayang ning kene sawetara mbok menawa ana sing gelem ngono. Ngono ya. Ya nganu cara gampange awakmu ki isih urip rabi. Durung pokoke njaluk pangestune karo piyayi kene gendang entuk. Umpama bablaso nganti tekan rodanan utawa nganti tekan japah pun ra masalah kok terus. Iya. Malah lumayan iso entuk jati oke ha. Iya. Ya ngaturake gunging panuwun sedaya ngaturake gunging panuwun pepundhen wonten ing mriki. Saha bapak-bapak panitia ingkang sampun kepareng rumatik lawan awake dhewe le teko esuk jam 6:30 wis tekan kene. Tenan. Wis rumangsa wis dimanggake langsung kenal. Iya. Ya nuwun sewu iki ndelalah ya awak dhewe krungu kabar yen to Bapak Lurah ki lagi wae naik haji, Truk. Iya. Ya wis ora apa-apa didongake muga-muga le haji ki bisa mabrur. Amin, amin, amin. Terus ya bisa nganu sak mulai kaji ki bisa selamat. Amin. Pokoke saya nganu saya dimundhake derajate kajine ki ya muga-muga saya lomo nggone ngadani sedekah bumi. Saya ditambahi apane kuwi jenenge ki hiburane ning gone wayangane sedekah bumi. Oh, amin. Ditambahi apane? Ditambahi ora trima wayangan kok sedina pisan ki aja. Sedina suwi ming pisan ki aja. Lah terus nak perlu sak apitan ki di full wayangi ning kene kabeh ra masalah. No. Dalange ya ganti. Ajek ora apa-apa. Ya wis alhamdulillah. Ya ngrumangsani ya Kang Gareng. Tenan. Umpama piyayi kene iki nak umpama gelem do guyon ngono kuwi aku wis ora perlu nggo dagelan wis lucu-lucu sik kok ya. Sing sine Mbak Nopi dhewe kok ya. Iya, ning nong nong. Ya. Nang nene nan nene na lela. Ya, Pak genderane Mbah Wekek jan luar biasa pancen kok. Yai siji iki jaipong iso, kendang iso, ngempul iso, krebab iso, gitar iso. Nah, ya kiai sepuh kok iso gitar barang ki nek ora Mbah Wekek ki ra ono sing gender kuwi siji. Nyuwun suarane suwantene Mbak Nopi. Iya. Mbak Nopi luwih dhisik sing sinden pinggir dhewe kuwi. Ngaturi ular kambang nggih, Mbak nggih. Siap. Tur kalih niki wau wonten request sekedhik saking Bapak Lurah nek ora kleru. Nggih. Napa niku wau nyuwune engko nek wis arep rampungan ngaturi napa niku orek-orek sindene ngadeg ngoten. Oh, sih. Orek-orek sindene dreke nanging ampun rampung nggih. Ampun pas rampungane ampun mengke sak entek-enteke lagu niki rampung goro-goro tegese mungkasi nggone goro-goro ngoten. Oh, sih, siap. Lho, lah dawuhe minggah kaji nek saged nyuwun orek-orek. Lho niku dawuhe jaman saurike mangkat kok. Oh, ngoten. Tak kira teng Mekah mriko kok kober-kobering. Ya iso uga lho video call ya iso kok saiki. Lah gak erone-erone wong ape serius ngibadah kok malah ya jenenge ibadah ya ibadah waktune nak waktune istirahat ya ambil hiburan juga to ya. Oh, ngoten. Nggih. Mugi-mugi enggal ketularan sedaya nggih warga mriki. Amin. Ugi dalange ugi sindene ugi yagane. Amin. Nak bawa kek mau kon munggah kaji kok. Lho, kenging napa? Ya wegah ndek nak kon munggah kaji ki moh ngono carepe. Mbah munggah ning ndi karo kaji tanggane kuwi kok. Ajeng kambang. Slendro mawon nggih larase. Ceramah muda sang Prabu Kresna
Kambang ki ora perkara Mbak Nopi sing suarane apik kok. Lajeng napa nih? Perkara iku lho, mlongone sing bonang weruh sing gambang. Oh nggih panci menika ingkang menonjol swantene. Nggih, anu napa niku bae sing gampang niku kan iso cepet nang awake mboten obah to niku. Nggih, namung ngasane. Sing bonang niku lemplongo niku lho. Oh. Ya. Ya kowe ge. Saben menika ketinggalan nggih dipun rawuhi anu bintang tamu, Mas. Ku sinten ya? Lah niku si kecil kok saged nari lemese kados mekaten. Menika sinten nika asmane? Sing pundi to sing pundi? Niku lho Mas Alit niku lho adik kecil niku lho ya Allah. Niku bejak di sekolahke teng ngisi Bu, jurusan seni tari Bu niku ada bakat terpendam niku. Dah niku. Apa mriki joget mriki? Kok mriki mboten apa-apa. Anu nderek lestari nggih. Nggih. Oh layak lemes kula kaku kok, Bu. Senengane sing kaku maksudnya mboten kaku. Iki dalange jane durung. Saya sepuh kok ora saya nganu. Rasaya suda nanging kok ya iso apik men. Iku totalane pira kok wis 3 4 tak selawenan kok. Nggih niki nyuwun murah-murahan 100 ki lho Mas murah-murahan. Ya Allah terus larangnya sepira? Pepeling, banyu masak. Nggih. Podang kuning. Wis tambah setunggal meleh pas genepke selawe. Oh, 3 mawon wong sindene 3 kok. Susuki, Mbak. Rondo teles, ya wis rondo teles 4 lho. Dadi 4. Pepeling. Banyu masak. Podang kuning. Gak sida podang kuninge. Rondo teles ae.
Podang kuning. Lah ya ngoten berarti podang kuning 3 nggih. Susuke selawe, Mbak. Ya masa susuk. Mboten lho Mbak lomo kok. 3 nyune 3 nggih. Nak 100 didom 3 ki kok pironan yo? Ya 30 500 balik. 33 250 lah. Pas piye ya. Angel. Ayo kok selawenan karo dalang nek sadalange gelem. Ya ora apa-apa. Aku ya lagi dadan talang-talangku bocor ya. Diaturi sing pundi riyen, Mbak? Monggo. Podang kuning. Podang kuning. Lah niki mbae ngersake sinden sing Mbak Novi napa Mbak Dewi? Mbak Dela napa kula? Kula kowe Mas. Kowe. Kowe kok. Lah iya. Kula nggih. Bawa nggih, Pak. Matur suwun dewa pun dibungkusne wau jan. Sindene dadi wareg ngeten iki. Nadyan wujude mong. Lho, tak balik mengke. Balik ning uler kabang nek. Kok niki dalang tukang menggokno sinden iki. Tenggokke ning endi kali coba? Maksudnya menggokne cengkok niku lho. Ora tau ngenggokke ning tebunan ya ora tau. Lho lah niku rak kantun jenengan. Nadyan wujud temung peksip agam metalining Sowan kene wis bola-bali ya Mbak ya jenengan ya. Ping kalih napa ping pinten nggih? Ping 3 napa ping kalih? Aku lo lali rebar niku pokoke matur suwun sampun dipun dawuhi. Lah niki jane desane kula sing Bapangan mriku nggih. Menika nggih sedekah bumi sak menika kula wau. Lah kok milih mrene? Lah kok yo golek dhuwit kok ning kono ra kok nyinden. Nggih, tapi nek sing desane ki ambak pun dikontrak bojone kula gak oleh tanggapan jare. Ngoten. Ya ora apa-apa, sing penting lak golek dhuwit to. Nggih, lah iki golek dhuwit terus dienggo sedekah bumi. Gawe urunan. Nggih. Halus manis teremra ati niku adik jan gemes tak geni mantuk angsal ora Bu. Tangane iso nyekiting iso lemes ngoten lho. Kula mboten saged lho. Mriki le namine sinten sayang? Abil. Hah? Kamil. Sangoni 100 ngono lho baleke. Kok deracah hek budhe le urung bayaran. Nggih, kelas berapa le? Kelas 1. Sungguh-sungguh ya belajar tari ya. Nari niku penak mengke bayarane sak nyangan 500 gitu. Penak kok enek nari niku. Aja nyinden, cah lanang enggak boleh nyinden ya. Aja enggak boleh, engko banci, enggak boleh. Meskipun nari tetap jadi gentleman, nggih. Lho itu termasuk pendidikan karakter lho, cah kok nari terus dadi banci kok yo bahaya kan. Lah iya, aku tau nari dila ya ora gelem. Lho, iku nari apa? Nari mbok pek bojo paling. Beda toh? Ya beda lho. Nari. Golek isi podang jenah Hipo bunga ngatiku lali lalo nyanding bisa dadi
dipun garap tayub gogomino menapa seragenan. Digarap tayub mawon. Nah, buka saking Mas Okta. Heeh. Nganggo kanu, sik nganggo bukonan sing gone isi Purwodadi jarene. Bukane iki balabak ya. Lho. Pun sak keneke sing balabak, ayo beda. Sak keneke sing penting penak, Mas. Penak. Wis ora sak segete jenengan, gateno dalem rasa mbok buku nemen-nemen iku. Nah, ngono. Nah, nggih.
napa mleh, Mbak? Ah, kang sacet iki. Nah, Tasih wonten kalih eling-eling eling-eling. kalian pepele. Oh, nggih. Ah, iki dari ditawani pepilinge nyuwun dibawani napa mboten lah. Banyumasan iki lho Banyumasan. Heeh. Ini Banyumasan kalian pepele. Heeh, sing pepilinge niki wau dibawani napa mboten? Pepele nggih, yo diaturi to, Mas. Jari sithik-sithik lah terus sing ngopeni aku, kebengi sapa neh sing ngopeni gak bae. Iya. Diaturi lah, godhong kate sing legakno weteng kok neh sinden ya, Pak. Sing legake apa-apa. Lho lah nggih sing legakne weteng juga. Iya. Ya, diaturi sisan babane. Heeh. Dilempar napa aja? Ah, Bapak. Oh, entar sing nyuwun dibawani kok ya. Ganti sing tengah nggih, Pak nggih. Nah. Nah, iki. Sing tengah niku sik perawan lho, Pak niku Pak asli, Pak. Niku sinden weton ngendi jenenge kok lali. Mboten Japah niku ngendi ya. Ngendi ta Mbak Dewi? Daleme sampe lari ngendi lho? Nganti lali aku. Randu Blato. Oh, Ratu Blato. Sonjapah. Japah. Sing Japah sapa? Sing Japah menika Mas Suprat. Lah kenale Mas Suprat Japah. Ngoten. Riyen badhe tiang Japah gak sida, Mbah. Aku kok curiga karo sing gendangku ya aku. Nah, ya. Nah, dibawani pepeling Mbak Dewi. Nah. Ya. Nanan. Rukun Islam kang 50 niki katindakna mring para sesama. Pokoknya nak Mbak Dewi iki nek suarane padha apike karo Mbak Nopi iki mesti dadi langganan kiai kene meneh kok. Mesti ana Mbak Dewi ana Mbak Nopi mesti. Paton ora batalke dadak wae sampean, Kak. Batalake mateni wong kowe. Ya. Hanya pada ditindake Nurane rukun 50 niku. nanonane Sahadatin kang angka siji iki awak dhewe ya padha matur nuwun kelawan Bapak sapa asmane mau sing marini aku kembang ben supaya sowan mau nganti lali asmane aku dak ya. Pak Mualif ta sapa wau namine? Dalem? Pak Soalif. Pak Walid. Pak Walid. Nggih. Walid. Pak Walid nggih. Wah, Cek lali aku jangan segene iki lho. Angane lali kuwi yo nganu lho. Cara gampangnya pencetus seniman ning kene pertama lho kuwi, Pak. Oh, luar biasa tenan. Iya, sing iso metu ning jaba-jaba kuwi yo kiai siji kuwi kok. Itu kok nak nyuwun tembang yo dipinangkani pokoke. Bisa. Ijole kembang niku wau mboten kula paringi arta paringi lagu nggih, Pak nggih. kang angka loro
poso. Nona. Lho kok nano-nano piye to? Papat zakat ping 5 ngibadah haji Rukun Islam sampurna. Nah, yuk. Monggo kendangnya Mas Suprat. Yuk, monggo.
kono. Nggih sampun niki lungguh malih sindene. Mangke niku lho, Mbak. Mangke. Anu niku mau sing nyuwun ngersake lara jonggrang gitu. Oh, jonggrang. Ya nek jonggrang ki lho anu. Niku Mbah Sepo niku. Lah menika ingkang dados jonggrange sinten niki? Pun jenengan. Lho lah kula. Nggih. Berarti setunggal mawon sing ngadeg ya niki berarti. Nggih. Pun. Lah ya wong tuwek digarap. Mboten napa-napa aku ya jenom lho. Sik. Menika badhe duet napa badhe ngetoprak? Oh, langsung duet. Lah ngoten lho tak dunungne sik mengke ndang ngenten disedakno dadi watu. Oh, mboten. Iya. Nggih. Pun jam 3 rapat.
sampun, nggih. Penak, Pak. Nggih penak no. Nek mboten bayar ya penak. Jadi matur suwun nggih. Nggih. Sampun nggih. Mbah nuwun nggih Pak nggih. Ketoke langganan ki tahun wingi aku yo bar dinggo, Mas. Bar dinggo ngapa? Mas dinggo duet ngeten iki lho. Alah. Nggih. Kula eling pun kula. Heeh, iki mau panyurane terakhir apa? Banyumasan. Banyumasan. Eling-eling napa ricik-ricik mawon? Ah, diganti ricik-ricik mawon. Ricik Banyumasan ngaten nggih. Nggih. Nek riyen kan nate tak damelke eling-eling Banyumasan. Ricik-ricik. Ah, ya. Ayo dibukani masuk tak, yo. Ah.
pripun Pak ditambah lagune napa lakone? Lakon nggih ya. Ya niki request terakhir nggih wau napa niku nyuwune orek-orek sedene ngadeg sedaya. Nah, iki nek wis lakon berarti iki sidene ngadeg. Ya. Niki tambah satu lagu lagi nggih Pak nggih. Ya. Ya jumeneng ya. Orek-orek. Nah, iki. Ora apa-apa aku cek enom cek. Ngodak ngadeg nggih siap lungguh ngadeg. Orek-orek nggih. Biasane ning ngadeg niku nek dalu biasane, tapi mboten napa-napa. Bentuke lakon sawetara ya, Truk. Iya. Iki wis jame 3:30. Lah mongko iki ku iso usung-usung gamelan karo bongkar iki. Tekan kono iki kok ndak mulaine kewengan mengko. Iya, bener. Iya. Mesake karo penyitine wong biyen kowe tau tadi apa duwe gamelan dhewe ning omah kae ya. Ngono kok ya. Wis dianggep iki kok gamelane dhewe ngono wae. Ora. Ngawur wae. Beda gamelanmu karo gamelan iki. Apik gamelanmu kok. Gamelanmu apik ya. Sake ana seng, ana black, ana teko kuning akbar. Nah iki genah perunggu kabeh. Iya. Dereke bendera sawetara ya, Truk? Iya.
Maning kalaswana klarapan monca tinon lerakakonang surem sorotetan padang ugak sak dulito melai Den ngantos kados mekaten ingkang dadi kasutapan jengandika ing atasipun negari Medang Kamulan ingkang nadeng nandang prihatin paduka boten wisuh lumuh ngentasi perkawis mekaten lho Gus. Nanging nganggenipun paduka menika sedih niku ampun nganti kesangeten, ampun nganti kebangeten. Mesti wonten dalang ingkang minangka hanjoking kamulyan. Den sinaosa kados mekaten anggenipun nambak rengganing praja Medang Kamulan menika kula sanggah ngrencangi Gus. Kiai Nayantaka among tani nggone lumaku iki ora mung trima ngemongake babagan kasutapanku nanging nggonku iki nunggu jawaban saka para Jawata nggonku tak kasutapan iki bisa ketampa apa ora nanging nyatane kena ngapa Kakang Semar nganti dina iki para Jawata ora ngudaneni apa para Jawata iki lagi wae muta tuli babagan nggonku kepengin gawe kamulyaning negaraku yen to nganti negara Medang Kamulan iki ora bisa tak brasta ingkang dadi sukertane tapandhe aku bakal bali wirang Kiai Kakang Semar taunana windanana yen to durung entuk marang jawabane Gusti Kang Agarya jagat aku durung bali ana ing Medang Kamulan nadyan to bali mung kariaran Kiai bumi gonjing langit kelap-kelap katon Lerakin sanging alis lisang maweh gandrung kados mekaten ingkang dados prasetya jengandika utawi ingkang dados sumpah jengandika nggih kados mekaten nggih monggo taunana windanana kula saged ngrencangi panjenengan Gus monggo lumampah alon-alonan tole petruk gareng kota bendaran Thank you.
Pandawa prayitna putenda mangarama premang lawan arpa raseksa ya pura kut-kut premang utara kutha Mokswala Candrasa mandek ya le ora lho wis mandek kok. Tak takoni cara buta sapa Srewang Saka di papan panggonanmu Gus ngaku. Kepiye? Tak takoni sapa Srewang Saka ngendi papan panggonanmu Gus? Aranku Among Tani buta bali sapa jenengmu? Ditya kala gentir menjalin. Ayo ngaku. Arep sumedya lemaku menyang endi Gus? Ngetotake jantraning suku Kedheping Netra. Ora kena kowe kudu bali. Entuk mbacut ora entuk rudha beksa. Apa kewani karo aku? Apamu kan tak wedeni keparat. Buta Pandhawa tata Kadiwisaya. Indriyak Sasara Maruta. Ayo maju sejangkal. Kelakon tata kemuda tadimu, Bos. Krisirana tak dol iki. Sanane. Nek cakile mati ya, Pak ya. Ah, wis modar e. Salahe, Pak ya.
Terus kan ngapa iki? Lah wis kowe ngopo kari? Ah, wis jan, sono butane lho, Den. Iya, iya. Suara pangga mucar dina lerega konang surem soroten tahan padang kasolan pajaring purname gegono Prakincang Bapak Pong Tegar wong kali cedhe sapa sing gawe. Among tani ger. Aja kaget ulun ingkang prapta. inggih pukulun saderengipun kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe bombong penggalihku nggih Ramong Tani saiki aja kaget mengkene kasutapan kita iki pancen wis tinapa marang kersaning Gusti kang akhirnya jagat kanthi dilantarke para Jawata nanging babak anglayani jujul gawe gegering kayangan Suralaya ora ana kejaba liya iya kuwi Prabu Sekradewa ingkang kepengin garwa widodari ger
Inggih, saklajengipun kadosa pundi Pukulun? Lah mongko ngene. Iki ana sambung rapete kabeh lawan jeneng kita. Dijalari jeneng ulun ingkang kepengin maringake kanugrahan tumrap jeneng kita. Lah kok iki arep direbut dening Prabu Sekuradewa. Lah ya aneh to, Nggih. Inggih. Mula jeneng kita ki aja nganti bingung penggalih kita. Malah bakal nampa kanugrahan loro wujude. Lamun jeneng kita kuwi bisa ngalahke Prabu Sekuradewa kelawan Patihaksa Muka sak andane, jeneng kita bakal bisa mboyong Dewi Sri minangka dadi pepundhen kita ana ing negara Medang Kamulan. Inggih Pukulun. Menawi kados mekaten badhe kula lampahi sinaosa kula menika mengsah kalian Prabu Sekuradewa. Kula menika remuk bubuk dadi rempun wonten ing ajanging Pancabakah wonten ing Kahyangan Suralaya. Aja kuwatir, aja sumelang, aja geter le. Inggih, lajeng anggen kula menika maratapa mboten beta pusaka menapa-menapa, kula menika namung badan sapata Pukulun. Mengkene aja kuwatir. Ulun bakal paring senjata kelawan jeneng kita. Kang aran Kyai Wuluh Gading. Maka Kyai Wuluh Gading kuwi bisa mbrasta akara murkaning jagat ingkang gawe geger. Dene jangkep kaping pindhone Kyai Wuluh Gading kuwi kalamun tenancep ana sakjroning bumi bakal gawe subur makmur. Lah kaya ngono ta, Nggih? Inggih. Mula biage jeneng kita tampanana pusaka saka ulun. Kelawan derekna ulun tumuju ning Kahyangan Suralaya kepareng sak menika kula badhe nderekaken dhateng Jengkara Paduka. Derekna ulun tumuju ning Kahyangan ya. Sedeng Narendra yaksa lelaku kang mawalya lenggang Iwang Tete kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku. Ing atase nggonku ngenteni kaya sileng ming palwa kabusku pambanging Sila Kresna.